dewa. Gede dawa. Apa kok gede dawa iki urusane apa? Ngene bapak moro tua. Terus? Terus? Wah. Mbok pancing ae tekan dindi lep. Gede dawa ngene bapak moro tua. Anu nek gak anu sing anu kuwi di begadang ya. Begadang piye lagune? Sok iku lho kok. Iya, monggo. Langsung. Oke, yuk disiarkan dulu no. Yang mana? Yang ayang apa yang AA? Sama si anak saya wakan Cak Komet. Ada satu permintaan hadir di sini, kita kasih lagunya apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Untuk Anda Mojologi luar biasa. Yo! Luar biasa. Makasih. Terima kasih AA. Lho sampai pasangane kok ngono lho kok iso. Mesra. Tapi salut tenan nggih Pak nggih. Nggih. Pak Komet niku swantene luar biasa. Estu, wah, Kepo enak sangat. Saestu. Kula niku sampai napa nggih dibilang iri ya ndak. Cuman saya betul-betul kagum sama beliau. Lah nggih niku kan namung kanugrahan to Pak. Lah nggih. Mboten sedaya tiyang gadah. Suara kok iso kaya ngono kapike ngono lho. Oh nggih niki. Wah jan gereng kaya ngono terus Dan niki- MC apik. Leres niki wengenane nyuwarane maratuwane ngantos minggat maratuwane Pak. Saking apike. Nggih. Piye Pak Komet, ada permintaan di Ada sini? permintaan dari belakang. Langsung dikasih presiden yang berikutnya. Aja sik, Tanya apa? jaluke selawatan. Ngene to, Pak? Mbak Nuli. Cilik kuwi lho to. Piye to kuwi? Selawatane piye? Aja engko sik. Selawatan kok nggih masuk Pak nggih. Niki Pak Komet luar biasa. Lah Aku nggih. kok Mbak Nuli monggo diderekke Cak Komet kalih Mas Dodo, Mbak. Mbak sinten? Mbak Nuli. Nuli. nah Nuli. Apa to Nuli? cilik. Apane? Ya anu. Mereka kalau tak kalih maca punyuwunan. Monggo. Pamungkutane napa, Pak? Sugeng dalu mak cangkek kula nyuwun lagu tahe gending Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sideman. Ale. Matur nuwun saking Bung Sam, warung Gubuk Asmara. Oh nggih, Bungsa matur Nggih. nuwun. Menika kala ugi wonten saking sumber bendo pare Mas Dodo Mas Oke. Komet. Nggih. Sing pisanan awake dhewe ketemu nika lho. Oh, nggih. Teng lapangan Nah, niko, teng lapangan. niko. Bapak Zaini. Bahasa ini nggih. Grup. Dalu niki rawuh Nah, nggih. ngersake sesideman. Mbak Dewi saking sumber bendo ugi rawuh. Oh, Ji, matur nuwun rawuhipun. Sedaya nyengkuyung panjenengan lho Mas. Ah, nggih. Yuk ditanjake lagi, Pak. Ah. Monggo. Nuli, Mbak Nuli nggih. Ya, Ki Yo. mau sing Mbak Ana mbok siarne Mbak Nuli ke ora. ya awakmu gantian to, Dok. Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada Ana. Yang berikutnya tidak kalah cantik, cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No, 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 no. Pak Gelino. Kok kelinu gitu? Nuli. Nuli. Hoi. Cok keker. Luar biasa Mbak Nuli, selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siarne nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Sing kula Nek siarne. anak mbok siarno sampai berkat ya, Mbak. nyedek-nyedek ngene. Langsung, Mbak, Aja berkat. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo Komet kelakone Komet. Nggih. Iya, Mas. Dirasani ngeten ku lho delok to sinden Nuli kok melo. Opo kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundulmu no, Pak Dalang ya Pak De piye to kok. Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nuli aku ora ngoper sampean Iki tenan. sama jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya. enek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Ku lho sinden jenenge Nuli. Ngene apa kowe, Mas? Karo Mboten, Mbah. Ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nuli ku lho delok to sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to Mbak? Tenan to? Wong kene ra Langsung piye-piye kok. berkat ya Mbak. aku wis jane arep nesu Ya terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to.
Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? Bisik. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan bisik iki tenan Lah ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Lho, Kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono. Ora masalah, penting kan setia. Iya. Asline aku mah arep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Pada Nulik. jumblenge ya. Sabar, Met, sabar. Mbak Nulik dan Mbak Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Bruk. Alah. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat e mojo legi bolak-balik lho Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siap, Neng. Lho ki njuwo tas wong gak ngeblak iki. Siap, Bruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul Met kowe. Lah ngono rusak. Oh, semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Bruk. Wah. Tegak, Bruk. Hadap kanan, hadap kiri, Bruk. Kemana, Pak? Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kuwi kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh ana kudu golek sabun, men nek roh aku kudu golek apa? Oli. Pakai soli piye to kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan, Bruk. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan, iki yo Dajal tangan kanan kanan maju ke sing depan. kita kanan di leleh. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Olah ora to kanan. Tegak, Bruk. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja. Pegang telinga, Bruk. Telingane musuhe. Oh. Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye to kowe iki? Kuping. Kuping, kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong. Pegang Kuping. telinga, krek. Tegak, krek. Pegang hidung, krek. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah wong wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis telos. Sogrok. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantah komandan. Pegang hidung, krek. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa nek apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek kowe iki Koclok ya? jane komandan apa model. Ayo. Nuli, Enek komandan lemu kaya tong ngene. Ora enek sak rohku. tonggo brungkus kowe kuwi. Nesu, nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Eh, Mbak eh. Nuli menyesuaikan tembangipun ugi. Anjir. Monggo. Berhubung. Kok iso gubuk asmara? Lah napa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndeknya aku lomba Al-Qur'an, Mas. Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku kayak. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Jadi penonton sedaya ben iso merasakan. Ya toh, ya toh. Ya Kak. Mbah, Kowe iki mbok omonganmu aku ora iso mencerna. Mate Masuk. lomba Al-Qur'an iki ngeprint apa? Mbak kira maca ikut lomba apa, Mbak? Al-Qur'an. Al-Qur'an ngeprint. Al-Qur'an. Terus print piye to? Apa to Al-Qur'an lomba napa? Maca Mas. Kira maca Al-Qur'an, kataman. Iqra. Lho, ikra kok sombong men sampean. Ya, Ikra ora Quran, Quran ki dhewene. Iqra siji lunas arep dunggahne loro gak iso. Lah kowe mari jek utang kok. Abatan iki ta. Oh. Jajal sampean piye? Lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai Mas. prestasi. Ben Oke, adem, oke. ngrungokne ben adem. Ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hayo, Mbak Nulik hayo. kanggo warga mriki. Kene wis apik. Pamerno, pamerno. Anjir, Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Kak. aku Alah. plus-plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nulik ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli, Mas. Nek basa delian lo pinter. sampean wingi lomba apa? Ikra juara siji. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba ikra kok terus sesideman. Lah iya. Jane koclok ya. Aku bar lomba ikra kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki iya. lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina. Kok iso sesideman monggo. Monggo Mas. Digarap napa monggo Pun, jalanan garap. ya oke. Nggih, garap rumah, monggo. Mumpung Mas Kok iso Ipan. garap lumah tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso
Kan iku kok. Mbak, aja lungguh ning kono sampean. Mas Ipan garap. Nggih Mas. Ki Dan lanang, rame. Pak. Ki lanang kok wedok to, Pak? Lanang. Wedok Mas delok. Wedok kok nek mlaku kok bekakah ngene. Oh perses kok. Perses iki dah motor tapi. Ayo Mas, nyawan. Plos plos. Bojoke pedhot dalan iki wis. Lho. Ngatasi, Met. Ngatasi. Ayo. Getono. Kono. Kono sing lanang. Luwe becik patenono timbang kepisahan lan yen selestia tak wangi samudana marang kula warga kermolan praputra liwat kincanging alesmu ngaduga kang rasane atiku nadian posling serius laku aku isih mampu ngladeni salahmu kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga halimku jiwa raga kokak nurung tahun mata lamprung rubuh ngarep injo senggak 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 Senggak. dalane ra gelem senggak iki to ben rame Sik maca anu penyuwunan. anu nyapa Mas Alah ben ngene. Ben ngono. oh musiknya madhep ngono jarno Oh, cah konsisten ya. konsisten urip ana unang ati wedok tokoke masak apa wae Nadiana sesideman bakal tak wujudke
Demam bakal kapujuk. Terima kasih. Bedot-bedot ngamput. Kaget aku. Aja emosi ancen karaktere ngono kuwi. Ayo, pancen dunya ki reno-reno. Reno-reno. Ketoke meneng jebul kaya ngono ki ya. Lah nggih, koso. Nyatane nggih regeng tenan dalu punika. Saestu panjenengan berdua yang jangkepi Mas. Ah nggih. Dados suasana iso regeng kaya ngene iki mergo panjenengan ugi jangkepi Nggih. membuat suasana semakin cair, semakin indah. Sementing sedaya seniman iki saged nyengkuyung setunggal pokok setunggal Inggih. insyaallah saged ngregegaken suasana dalu punika, Pak. Betul. Langsung saja tidak usah berlama-lama. Kalau tadi ada Mbak Ana dan juga Mbak Nuli, yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Yo, sapa? Wonten sinten menika? Ada Sosei. Susi po sosis. Susi po sosis. Susi nanti panggung ini kan Sosei. Untuk Anda. Iya iya. Iya iya. Mbak Susi, Mbak Susi.